juga menguasai. Lah kenapa kok sik goleki Gusti Allah? Hah? Jadi kuwasa yang menguasai, tapi kita ingat sama yang maha kuasa. Maksudnya sing nguripi. Lah ndek kenane kan wis tak omongni to lek kepengin cetuk Gusti Allah. Nggih. Sing iso ngobahne wit-witan karo sing iso ngobahne menungso. Lha yen nang menungso jenenge ambekan iki kan. Ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Arepe digoleki sing endi neh? Warung Ngaji Rasa. Menyeduh makna, merasai jiwa. Lah kathah Mbah sakniki niku tiyang niku nek bingung mencari Tuhan nggih. Akhirnya kan stres. Lah kuwi kan kenyataan ya Le ya. Ya siapapun ya Le. Jadi ini wong sak donya iki engko lek sik masih mengagungkan Tuhan yang di atas, ora nek tentreme Le. Wis jelas terbukti Allah wujud ki menungso sak donya iki mung nek diarani Allah wujud. Lah menungso sak donya iki kedunungan kuwasa juga menguasai. Lah kenapa kok sik goleki Gusti Allah? Hah? Jadi kuwasa yang menguasai, tapi kita ingat sama yang maha kuasa. Maksudnya sing nguripi. Lah ndek kenane kan wis tak omongni to lek kepengin cetuk Gusti Allah. Nggih. Sing iso ngobahne wit-witan karo sing iso ngobahne menungso. Lha yen nang menungso jenenge ambekan iki kan. Ya kuwi sing diarani Gusti Allah. Arepe digoleki sing endi neh? Contone sing mlebu metu ki segala-galane. Pinter sundul langit ditinggal sing mlebu metu pintere ilang le. Wis jelas kuwi ya. Mbah, kata tiang niku mengartikan Tuhan niku kan banyak beberapa versi Mbah no nggih. Wonten Tuhan niku wujude sinar, wonten Tuhan niku ada di atas. Lah nek menurut Mbah No niku pasti niku pripun Mbah makna Tuhan niku nggih? Ya Mbah No bukan menyalahkan ya Le. Tapi kok ya piye ya? Kepinteran ngono lho. Kepinteran. Ya saiki lek terek ya wis ngaji rasa niki cara katam nganti awal nganti akhir kan wis jelas to. Makanya lek wong Jawa kitabe kan ada makna, Adam ki suwung makna ki ana ya. Terus diambil dari huruf 20. Jane ngene ya Le dadi nganti Mbah No nyebarne kitab ada makna ki tumpratno panganan ki ora panganan mentah. Wis tak olah tinggal ngemplok. Bone wis jelas. None maksude kabeh wis jelas ngono lho. Dadine ora sah dadak goleki. Lah terus Jawa Dipa iki nganti dikagumi dunia Le. Krana apa? Nalika Sang Hyang Tunggal nyipta jagat sak isine kan wis dikwingenani kan tak jelasne. Jenenge Jawa Dipa kan jelas wis. Mbah, repot. Mbah, keyakinan sebagian tiang Jawa niku kan mendefinisikan Tuhan niku kan ada dan nampak Mbah nggih. Ini artinya wujud niku nggih. Jadi kan ada dan nampak. Nah, nek sifate Gusti Allah niku wujud. Nah, niku pripun, Mbah? Padahal Gusti Allah kan mboten wujud. Saiki ngene. Lek tentang Gusti Allah sing wujud iki mangkane Allah wujud kuwi ya proses le. Proses sing tak omongne kae. Dadi ini careme Kakung Putri ya bareng tumurune Mahkutha Rama MHA manunggale ane Adam ane Hawa kutha kuasaning sun tunggal sawiji terus lahir wujud Raga Sukma Allah wujud ki mau. Dadi kan proses kan nganti dat sifat afengal asma. Lah nalika nang kalam kandungan jane kan wis wingenane kan ya tak jelasne to. Mangane dulur-dulur sing padha rene iki sing ngrungokne suarane mbahne rene gur gari nyatane oh menungso niki to sing ngomong kan ngono.
wis memahami kabeh. Lah terus iki Mbah No memaparkan lek tere wis ngaku wong Jawa kudu ngerti kesaksiane Jawa. Iku maksudnya pripun, Mbah? Saged jenengan jelasaken, Mbah. Lah kesaksiane kan jelas to. Nggih. Ya lek minturut dulur-dulur sing teko agama Islam kan diarani syahadat ya Le. Lek wong Jawa kesaksian. Lah kesaksiane wong Jawa kan jelas. Sun miwiti syahadat panetep panoto ageman. Jawabane raga. Kang jumeneng roh hilapi, sukma. Kang ana telenge ngati, urip. Wawayangane Nur Muhammad lakuning rasa. Kang dadi lajering urip, kang uripi. Kang wujud sampurnakna Allah wujud ya aku kowe kuwi mang. Dadine aku kowe nalika lahir wis kena diarani Allah wujud. Ya wis kena diarani Islam. Nangkane sak lumahe bumi kureping langit kang wujud kang urip kabeh umat ingsun diarani umat Islam. Ingsun kang nguripi nganti panggonan ingsun ngebaki jagat. Jagatku jagat cilik, jagat gede ingsun tanpa ambedakake. Jelas wisan. Tapi kenapa ya Le kok urung ya bener dadine krana durung paham iki cara sing iso mapane sik Mbah Noto urung enek sekolahane. Lah mulai sekolahane mulai cilik didikane teko iki umur 17 kira-kira wis padha memahami. Karena apa Jawa itu tidak bisa berkembang karena ya ora enek sekolahane terus kitabe kena diarani kitab teles. Mulai saiki titik-titik tak jelasne kitab garinge. Nah iki kan sing teko Sawung Nusantara iki termasuk Sumpah Gajah Mada le tersirat ya iki. Makanya Sawung iki jago Nusantara nalika dhisik yang bisa menyatukan Nusantara adalah yang Gajah Mada. Jadi Sumpah Palapanya Gajah Mada tersirat dini. Bila ora diwaca ya ora iso apal. Niku berarti kitab garingi tiang Jawa, Mbah No. Iya, kitab garingi wong Jawa. Lah iki kan nenek selama Pancasila dipakai dasar negara Republik Indonesia Mojopahit akan tetap ada. Karena Pancasila adalah ageman bangsa kan jelas Le. Jadi Pancasila mulai Mojopahit itu udah terbentuk Pancasila. Gitu. Jadi siapapun ya Le, kalau orang itu menjiwai tentang isi dari Pancasila udah cukup ya Le. Jadi seorang nyalahne wong kira-kira lah wis kabeh iki mendalami tentang Pancasila lahir karo batine ya saurane sing dipelajari isi Pancasila ya sampai dijiwai kira-kira ora enek maling kok Le. Boleh apa dasare percaya diri ya wedi karo awake dhewe ora nyalahne. Makane ajaran Jawa teko mbae kan itu. Lele wong sak donya iki dasare ngono kuwi kira-kira gak enek maling kok Le. Lah wong kenyataane takutlah sama Allah. Tapi dengan dirinya tidak takut. Penjarane nganti gebek kan. Kuwi kan kasunyatane ngono. Fakta Mbah niku, Mbah. Ya fakta. Jenengan mungkin ya mireng to. Takutlah sama Allah. Tuh. Mbah, asal usul di nama Tuhan niku sejarah pripun Mbah? Monggo dijelasaken Mbah. Saiki ngene ya Le, sekabeh swara sing nganti ngombro-woro ngebaki jagat tanpa enek laire menungso ya gak enek swara ya Le.
iso muni Tuhan, neraka, swarga. Ya wis pokoke swara sing nak donya ki ra nek menungso apa sing nggih nyuwara. Terus lek ora nek aksara apa sing nggih nulis. Jadi ini ora samumet-mumet lek mikir. Yes, bayangno lek ra nek menungso arepe omong apa. Padahal dulu kewan dhisik sing dicipta karo Gusti Allah mau. Menungso barengane karo setan. Makanya setan ki aja disalahne, setan ki ya bener. Karena apa? Setan itu untuk mengimbangi menungso. Dadine kangge nggodha menungso, lek digodha ping pisan ora kenek, ping pindho ora kenek, ping telu ora kenek, berarti menungso ki imane wis tegak. Malah dituntun nang jalan ke jalan Tuhan. Tapi lek digodha setan pisan nek kenek ya dadi balaku kan ngono ya. Dadi isene-isene donya enek salah karo bener ngono lho Le. Dadi imane dereng kuat Mbah niku. Lah ya kenyataane ngono. Mangkane monggo. Islam silakan. Tapi kudu iman dhisik. Lek didhisikne Islame ora iman, kedadeane kaya ngono kae. Nyalahne kancane, ngapirne kancane kan gitu ya. Lek diarani kepinteran ora gelem kan ngono kan. Nggih. Tapi ya kuwi mbahno ya ora wani nyalahne lho Le. Trayu digawe ngono kok. Tapi sakjane salah kan resiko kan nanggung dhewe to. Mbah, ten gene salah satu agama niku kan wonten sing dinamakan niku nabi nggih. Nabi niku kan manusia pilihan. Ya. Nah, pripun carane Tuhan niku untuk menentukan manusia pilihan terus nabi ngoten niku, Mbah? Ya saiki ngene ya Le. Dadine ya manusia bisa untuk pilihan. Tapi apa ya onek to menungso sak donya sing gak tahu salah. Wis jawabane mbahno itu. Kira-kira enek menungso sing sak donya gak tahu salah ge ora tahu jinah enek ora? Ayo. Menungso sak donya ki wis kinodrat ya Le. Kinantelan salah karo bener nalika bayi lahir cenger kan wis jelas ya kodho alame. Nangis karo guyu. Wis jelas antarane bungah karo susah, lara penak, bejo cilaka kan. Ngono lho. Lah sampean percaya apa lek Nabi Muhammad ki lahir? Nek ngajine nggih percaya mbono. Ya lek kula percaya, anane percaya kan setiap dina kelahirane diperingati karo dulur-dulur kuwi ya. Nganti bocah cilik sakmene nganti apal ya Le. Jelas ya tekoki lahire Muhammad, Kanjeng Nabi Muhammad kan dinane Senin. Bulane Maulud, taune Gajah, bapake Abdullah, bojone Aminah kan jelas kan lahir. Bener lahir. Lah terus lek kepercayaan orang Jawa, di mana kita berlahir, ya disitulah letak tanah sucimu. Lah lek nggih kono jelas Le, lahir Muhammad nang Mekah, jadi sana itu tanah sucine Nabi Muhammad. Lah lek aku kowe lahir nang tanah Pulo Jawa, tanah sucine ya tanah Pulo Jawa. Ngono Le. Aku meluruskan lho ya iki. Berarti nek ngoten istilah nama suci niku kan kuat. Tempat suci niku ada Mbah nggih. Iya, oke. Ya silakan dulur-dulur lek seandainya ingin komeng tentang Nabi Muhammad ya Le. Kalau orang Jawa kan jelas ya. Muhammad wong Jawa diarani Nur Muhammad. Bukan Muhammad Nabi lho ya. Mangkane sahadate wong Jawa jelas. Sun miwiti sahadat panetepan utawa ageman raga kang jumeneng roh lapi sukma kang ana telenging ati urip. Wewayangane Nur Muhammad kang dadi lajering urip. Kan jelas ya, Nur Muhammad. Mangkane ya kuwi Le, Nur Muhammad kuwi sing ora kenek dipoto. Ya lek kira-kira menungso lahir lumrah kira-kira kena dipoto kok Le.
Mosok ora kena dipoto. Nek ya sampean lek ya teko Pak Kiai fotone Muhammad niku napa mboten enten ngono wae. Dadine jelase. Ya wani le kudune, boleh ya kuwi fakta sejarah kan lahir ya. Betul. Lho lek lahir ora lahir tiap Maulud ya. Kok piye diprengeti kelahiran.